Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi. Wa ila hadrati ruhi Syekh Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa an Hudzaifah. Nggih. Tanggal 6. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin wa an Hudzaifah talan diriwayatake saking Hudzaifah wa Abi Hurairah talan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma. Kala ngucap sapa Hudzaifah wa Abi Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yasma'u ngumpulake sapa Allahu Gusti Allah tabaraka wa ta'ala annasa ing menungso, fayakumu nuli jumeneng utawa ngadeg sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin, hatta tuzlafa sehingga den parekake lahum kedue mukminun apa al jannatu suwarga. Benjang niku maksudnya berarti di depan sirat niki, siratal mustaqim. Wong-wong do antri, gampangane nyebrang untuk menuju suwarga. Ya antri ngoten niku kaya ning jembatan ngoten niku. Fayatuna nuli padha nekani sapa mukminun Adama ing Adam. Menungso-menungso niku arek lewat siratal mustaqim cara saiki megilan. Nangeti mengisor jeru. Wong jerone neraka kuwi perjalanan 70 tahun. Jenengan bayangke kaya apa jerone nggih. Wis ora iso diukur nganggo meter, nganggo kilometer. Umpama gampange menungso niku mlaku, wis mlaku sikil wis ora sanggo kendaraan. Itu sejauh 70 tahun perjalanan. Mendah berarti apa jerone kaya apa. Orang kan biasanya kadang dalam ketinggian wong ya rasa wedi, ndeloki jeru ya wedi. Sesan ndeloki mengisor juweru genine bulat. Mesti kira-kira kuwatir napa mboten? Kuwatir. Lah kuwatir ngono kuwi wong-wong ya termasuk mungkin kula njenengan sami seluruh kan ning gone padang mahsyar kae nek wis ditimbang amale kan terus kon lewat siratal mustaqim. Weruh keadaane kaya ngono terus do mlayoni Nabi Adam. Pertama, sesuk niku bakale sing digoleki pertama Adam. Napa sing digoleki kok Adam? Nggih, wong Adam kuwi bapake menungso. Sumber asal manusia nggih sangka Nabi Adam. Ya makanya sama. Kalau jenengan sami iku menungso dalam keadaan terjepit, keadaan sakit, keadaan ora kepenak, mesti sing digoleki pertama ya mesti wong tua, terutama bapak, karena bapak itu adalah punya peran titel penanggung jawab keluarga. Lah niki sing digoleki pertama Nabi Adam. Sholawatullahi utawi pira-pira rahmate Allah iku alaihi ing atase Adam. Fayakuluna nuli padha ngucap sapa mukminun. Lah wong-wong kuwi mau goleki Nabi Adam ngomong ngeten, ya abana ye bapak ingsun, bapak kita. Astaftihu buka sira.
Maksudnya buka yo nulungi tulungano kula lana kedue kita al jannata ing swarga. Bapak Pak Adam kula ditulungi genisa slamet nguwat lewat sirotol mustaqim. Ya wong terjepit kan ngono mesti njaluk tulung. Ketika kula njenengan sami dalam keadaan tidak berdaya mesti njaluk tulung. Sering diibaratkan dalam cerita wong kuwi ning nggone banjir klelep Mbak yo weruh suket iku wae didanduli. Ya napa mboten kira-kira? Encih, karena orang itu naluri manusia ketika dalam keadaan terjepit pasti akan minta tolong. Lah niku Pak Adam kula ditulungi. Tapi fayaqulu nulin jawab sapa Adam. Wahal akhraja ana toh ngetokake kum ing sira minal jannati sanging swarga so apa illa khotiatu abikum kejaba kesalahane bapak ingsun lho kok jenengan sampean kok malah goleki aku wong padahal aku iki sing dadekke salah sing gawe salah sing dadekke kowe kabeh jenengan kabeh ana ning dunya bener napa mboten? Nggih, karena pada dasarnya manusia itu sebetulnya adalah makhluk surga. Nggih toh? Nabi Adam ya makhluk surga lho awake dhewe. Awake dhewe kan manusia makhluk surga. Tapi karena satu kesalahan yang diperbuat oleh bapak kita Nabi Adam, ya otomatis karena apa? Salah ya mergo napa? Dirayu wong wedok. Mulane wong lanang hati-hati ambek wong wedok. Wong wedok ki nak mulai ngerayu wong lanang ora tegel gregeli kabeh. Apa meneh kon jenengan Nabi Adam niku lho dirayu kalih Ibu Hawa, ibuke kula njenengan sami gregeli terus dadi dintokke sangka suwarga. Mulane niki ya dadi pepeling sing kudu dieling-eling kaum Adam. Ya, jangan terperdaya, jangan terlena dengan yang namanya perempuan. Kadang wong lanang kuwi kuat imane kaya apa nak ora dicekeli tenan, wah iso ucul ya. Sarunge iso buka. Nek sarunge buka ya napa? Walah nerjang tekan ngendi. Lah bahaya niki. Lah iki mulakno dielekke nggih ngoten. Makanya ketika Nabi Adam diparani menungso-menungso lho salah to kok malah njaluk tulung aku. Wong aku ki sing dadi sebab menungso ana ning donya ya merga aku. Politis nggih jawabane ngoten. Lajeng pripun? Lastu ora ana sapa ingsun iku bisa hibi kang nguasa nimbuka lawang swarga. Bisa hibi dzalika kang nguasani buka mengkonolah lawang swarga. Idhabu budalo sira kabeh ila ibni mare anak lanang ingsun. Ibrahimah ya Nabi Ibrahim. Salah kono. Aku ora iso nulungi. Nah awakmu ben slamet lewat iki aku ora iso nulungi. Kono njaluka ning anakku. Anak lanangku Ibrahimah ya Nabi Ibrahim Khalilillahi kang dadi kekasihe Allah. Dari kalimat ini coba perhatikan. Adam itu sampai Nabi Ibrahim itu kan jaraknya ada beberapa nabi. Satu. Yang kedua, Adam kuwi posisine senior, Ibrahim junior. Atau Adam posisinya bapak, Ibrahim posisinya anak. Tapi bapak ini malah akon dijaluki tulung. Nah, malah akon apa? Kono njaluk tulung karo anakku. Kira-kira janggal napa mboten nang? Janggal toh? Biasanya kan orang metu egone, nak iso ya jogen rono, nak iso gen rene, tak tulungane wae, aja njaluk tulung wong liya. Ini mengajarkan untuk kita itu menjadi orang yang terbuka. Sekelas Nabi Adam saja ketika dimintai bantuan itu aja endo. Ngerti endo ya? Ngerti apa? Endo ngerti ya?
Nabi Adam saja menolak larang tendo. Disuruh meminta bantuan kepada Ibrahim. Maksudnya kula jenengan sami, nak rumangsa kula jenengan sami walaupun posisi kita itu lebih tua. Mungkin wong tua dengan anak atau mungkin kang karo adi, tapi nak rumangsa kang tapi kok jenengan tidak punya kemampuan, sing duwe kemampuan kok adi, ya jenengan harus samahah lego lilo nak cara kemampuane jenengan karo adimu ya, itu luweh nopo, luweh kuat adimu ya wis diakui saja. Ini Nabi Adam memberikan contoh. Mergo Nabi Adam rumangsa ra iso apa-apa, menungso digiring kon ning nggone Nabi Ibrahim. Padahal Ibrahim posisine anak gitu. Posisine iki yo anak, maksudnya sak ngisore adoh sangka Nabi Adam. Maksudnya kula njenengan sami yo kudu ngerti lah. Nah memang ora mampu yo aja dipaksa. Latihan menghormati kemampuan orang lain. Dieling-eling mbok menawa sesuk sing jenengan sing dadi Mbak Yu, sing dadi Kang, umpama jenengan kok tiba luwih fikir sangka adimu, pangkatmu luwih cendhek sangka adimu, ya aja serik, aja hasud, aja iri, aja drengki, tetep kudu iso nrimo. Seperti siapa? Nabi Adam dan Nabi Ibrahim. Faqala ngucap sapa nabi, fayatuna nuli nekani sapa mukminun. Fayatuna nuli padha nekani sapa al mukminun Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Nah terus melayu ning ngene Ibrahim wong-wong kuwi mau. Fayaqulu nuli ngucap sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim. Lastu ora ana sapa ingsun iku bisahibi dzalik Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sanjang, sampean rene iki salah. Bener aku ki kekasih Gusti Allah. Min waro apa kuwi? Min waro awaro nggih. Saking arah burine derajat. Ikmidu nejo sira ila Musa maring Musa. Iya aku ki kekasih Gusti Allah, tapi ilmuku ora ana sak apa-apane dibanding ke Nabi Musa. Ono mlayu mrono ning Musa. Nyen bayangke, orang dalam keadaan takut, keadaan tersepit diontang-antingke. Kon rono diuntalke kon rene. Wis rene diuncalke kon mrene. Adam kon ning Ibrahim kon ning Musa. Ila Musa maring Musa. Kono aku kalah kuwasa. Cara saiki kalah sembur. Kalah mandi dongaku dibanding Musa. Allazi kallamakan ngomongi hu ing Musa sapa Allahu Gusti Allah takliman kelawan ngomong temenanan. Masdar lafzi nggih. Kallamallahu Musa takliman. Kono ning ngene Musa, mergo Musa kuwi wong sing paling cedhak karo Gusti Allah. Mergo sing tahu satu-satunya makhluk menungso sing tahu dijak ngomong langsung karo Gusti Allah niku Nabi Musa. Makanya Nabi Musa julukane Kalimu, wong sing tahu ngomong langsung, berbicara adep-adepan langsung karo Gusti Allah. Makanya Ibrahim menyadari walaupun aku ki kekasih Gusti Allah, tapi cara kekuatanku, cara cedakku, cara mandine dongaku kuwi ora ana sepirone nak dibanding ke Nabi Musa. Wis kono marah ning Musa. Fayatuna nuli padha nekani sapa al mukminun Musa ing Musa. Lah wong dikongkon ya ning gone Musa. Mara ning gone Nabi Musa. Tapi tekane Nabi Musa fayaqulu nuli ngucap sapa Musa lastu ora ana ingsun. Iku bisa hibidzalika wong kang nguasani mbuka lawang swarga. Endo meneh Nabi Musa nolak meneh idhabu budhalo sapa sira kabeh ila Isa maring Isa. Oh kono jebule Nabi Musa jek ora gelem dilemparke meneh ning Nabi
Isa kalimatillahi ya kang dadi kalimai Allah wa ruhihi lan rohe Allah. Kono ning gone Musa mergo selain kalimatullah juga ruhullah kuwi ana ning Nabi Musa. Fayaqulu do teko ngalih meneh ning Nabi Musa. Wong terjepit ya mesti golek utangan ning kono ora entuk ya ngalih sijine. Sijine ora entuk ya ngalih sijine. Sijine ora entuk ya ngalih sijine. Ngalih ning Nabi Musa, tapi fayaqulu nuli ngucap sapa Isa Nabi Isa. Nabi Isa ya genti ngomong lastu ora ana ingsun iku bisa hipidalika wong kang nguasani buka lawang swarga. Meneh mengelak lagi Isa fayatuna nuli nekani sapa al mukminun Muhammadan ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing terakhir berarti wis ping pira? Adam koning Ibrahim koning Musa koning Isa koning Muhammad. Kenapa dari nabi dan rasul hanya 5 ini? Ya, karena di antara nabi yang istimewa itu rasul. Di antara rasul yang istimewa adalah yang punya gelar ulul azmi. Nah ini rasul sing duwe gelar ulul azmi iki nggih niki sinten wau? Adam. Nah, Adam kan bapak dhisik ya. Sing pertama berarti Musa. Terus apa? Bar Musa Ibrahim, terus Musa, terus Isa, terus Muhammad. Nah, nek ning gone ulul azmi ana Nabi Nuh, nggih. Minim Musa, Isa, Nuh, Ibrahim, Muhammad. Cuma temriki sangka Adam ning Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Sangka Adam ora lewat Nuh. Mergone bar Adam Nuh nggih, nabi kedua Nuh. Nah niku. Lajeng Nabi Muhammad sanjang pripun? Fayakumu nuli jumeneng sapa Muhammad. Fayudzanu nuli aweh izin sapa Muhammad sapa lahu Muhammad. Wa tursalu lan den utus apa al amanatu amanah warrahimu lan sana. Ngoyake ning Nabi Muhammad mergo Nabi Muhammad kuwi sing diparingi amanah, sing diparingi napa tugas nepuk sanang utawa silatur rahmi. Fayakumani nuli jumeneng karone apa amanah warrahim. Jambatai yisiroti ing dalem lambung utawa pinggir lorone sirat. Ngoyak Nabi Muhammad mergo Nabi Muhammad kuwi duwe cekelan siji jengene amanah, siji rohim. Amanah rohim kuwi ada di sisi kanan kirinya jembatan. Yaminan ing dalem arah tengen, wa shimalan lan arah kiwa. Kiwa tengene jembatan kuwi dikelilingi sing jengene amanah karo rohim. Fayamuru muli lewat sapa awalukum wong-wong awal sira kabeh kalbarki koyok kilat. Nah, wong awal di antara kamu yang besok akan pertama melewati jembatan berarti siapa? Nabi Muhammad. Jadinya ketika ada pertanyaan siapa yang akan lewat jembatan Shirathul Mustaqim pertama, jawabannya sinten? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kuwi lewate kalbarki, koyok kilat. Yang nak ngerti kilat kuwi koyok sak kedepe mlipat, slorot ngoten niku. Kuwi lewate Nabi Muhammad lewat Shirathul Mustaqim. Padahal jarak Shirathul Mustaqim kuwi dawane ora ngena. Nabi lewate kalbarki. Kultu ngucap sapa ingsun bi abi iku kelawan bapakku wa ummi lan ibuku. Ayu syai'in utawi endine wiji-wiji. Lah kok demi bapak ibuku sing jengene kilat iku kaya apa? Iku kamaril barki kaya lewate kilat. Nah Nabi kok
Nabi Muhammad kok sing terakhir lewate kok iso kaya kilat. Kala ngucap sapa Nabi, alam taro ana ta ora weruh sira. Kaifa kale kepriye yamuru lewat apa ayyukum. Wayarji ulan bali apa barki. Fitor fihi ing dalam fitor fati ainin nggih. Tak apa hak niku? Tak nggih. Fitor fati ainin ing dalam sak kedepe mripat. Nah, ini satu-satunya nabi niki sing lewat Siratal Mustaqim gampange cepete kaya kilat. Kilat itu kaya sak kedepe mripat wis tekan nggonane. Jenengan kedep itu butuh waktu pirang menit. Ora sak menitan nggih, detik njajal. Lha kuwi kaya Kang Rozak. Nah, ngene tok ki pirang detik. Ya kalau jenengan ngedepi cewek ngene to. Ngono tok kuwi wis ana artine. Nah, kuwi wis tekan nggonane. Kemudian ana meneh sing lakone menungso nyabrang kuwi summa kamarrihi. Unune kaya lewate angin. Angin tuh lebih lebih lambat daripada apa tadi? Kilat. Sing pertama secepat kilat. Yang kedua secepat angin. Nah, misalkan kilat 100 meter 1000 km per jam, mungkin angin hanya 700 km per jam. Umpama sak ngisore. Summa kamarit toiri nuli kaya mlakune manuk. Ana uga sing kaya mlakune manuk. Nah, mlakune manuk iso disawang karo mripat. Ya, tapi kan mayan. Wa asyaddir rijali lan luweh bangete wong kang mlaku sikil. Wa asyaddir rijali lan luweh bangete wong kang mlaku sikil. Ada juga yang nyabrang kuwi meng kaya wong mlaku sikil. Tajri kang mlaku. Bihim kelawan rijal ku jamake rijlun. Apa akmaluhum piro-piro amale mukminun. Jadinya gambaran orang itu besok lewat Siratal Mustaqim kuwi beda-beda. Ya cara saiki yo nak sing amale apik kaya numpak pesawat. Nyata kene Jakarta cuma piro? Satu jam. Sak ngisore yo kaya numpak sepur. Kene Jakarta paling ora cuma 5 jam 6 jam. Sak ngisore meneh kaya numpak bis. Sak ngisore meneh kaya numpak mobil pribadi. Sak ngisore meneh kaya numpak motor. Sak ngisore meneh kaya numpak sepeda. Sak ngisore meneh kaya wong mlaku. Sak ngisore meneh jo ono. Mlaku sikil jek cepet. Sak ngisore meneh napa? Berangkang. Nah, berangkang karo mlaku sikil cepet endi? Ya cepet mlaku sikil. Wa nabiyukum utawi nabi ira kabeh iku imun wong kang ngadeg ala sirati ing atase sirat. Dan ternyata Nabi Muhammad niku lewat pertama ora langsung ning swarga. Ora egois, pemimpin ku mboten egois. Walaupun Nabi yang lewat pertama kalbarki bagaikan kilat, tapi Nabi ternyata ngenteni umate sampai kabeh umate iso lewat. Ya kulu hale ngucap sapa nabiyikum. Ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ngenteni cara ning pojokan kuwi ngenteni. Iki Yusuf wis lewat, Nanda wis lewat, Rozak wis lewat, sik ketoke urung lewat, Safik wis lewat. Goleki kabeh nganti do lewat kabeh. Kuwi wae karo ndonga Rabbi salim salim. Rabbi salim salim. Rabbi do pangeran ingsun. Salim mugi nyelametake tuan. Salim mugi nyelametake tuan. Ya Allah, wiridane Nabi niku ngenteni umate napa? Rabbi salim salim. Mboten egois, ora dumeh, ora kaya pejabat saiki. Nah, nggih to? Kabeh diwakili.
Pengen numpak motor apik wis tak wakili. Pengen ning omah apik ya wis tak wakili. Mboten. Nah, Nabi sesuk ora. Robbi salim hatta takjiza sehingga apes apa akmalul ibadi pira-pira amale kawula. Nganti entek gampange. Nganti sing numpak sing pertama apa? Numpak motor mabur nganti sing berangkang wis entek kabeh hatta yajia sehingga teka sapa ar-rajulu lanang sampai sing terakhir ada laki-laki layastati ukang ora mampu asaira layastati ukang ora mampu sapa rajul asaira ing mlaku illa zafan kejaba ngesot. Sing nah kalau enggak ngesot apa tadi nek istilahnya berangkang ijek mayan sak ngisore berangkang napa ngesot. Nah rumangsane Nabi wau sing berangkang sing terakhir ternyata songo kono ijek ketok ya Allah subhanallah masya Allah astagfirullah. Ngertine Nabi ku sing berangkang terakhir jebule ning mburine wong sing berangkang ijek ana wong sing ngesot berarti mlaku nggawa napa bokok kan tetep gitu cek luwe cepet sing brangkang mulane anane iki kula nyasami ya kon syukur karo syukur. Nah saiki jenengan rong iso numpak motor alhamdulillah sikile waras gitu ora kena paku ora lara kolesterol ora lara asam urat ya kudune ngono. Nek kamu ndangak enake mentah enake kaya apa iso numpak motor. Nah, tapi diajari niki mlaku sikil ya ora apa-apa, sing penting sikile sehat. Numpak motor nak macet karo sing mlaku cepet endi nang mlaku. Nek muni macet 2 jam 3 jam 4 jam karo sing mlaku cepet sing mlaku. Anane syukur. Wa fi apa niku illa zahfan kejaba ngesot. Wa fi hafatayi sirati lan ing dalem pinggir lorone sirat kalalibu utawi pira-pira tombak muallaqatun kang den gantungake makmuratun kang den perintah bi akhdiman kelawan ngalap wong umirat den perintah bihi kelawan eman famah dusun mongko ana kalane wong kang den famah dusun ana kalane wong kang napa niku najin awak tajin famah dusunajin ana kalane wong kang den tatoni wa makdusun lan wong kang den jungkelake finnari ing dalem neraka. Maksudnya nggone sira tuh rawan untuk jatuh. Ana nek nggone cerita-cerita wis saking angele kuwi jembatane ora ombo. Lah omborane sirat kuwi ya tergantung amal. Nak amale apik ya jembatane ketok ombo. Nak amale elek diibaratkan apa? Seperti rambut wae ijek disigar pirang. Nah amale apik yo nyawang Shiratal Mustaqim yo ombo. Tapi nek ora duwe amal yo nyawang Shiratal Mustaqim payah banget. Nah padahal begitu kepleset tibone ning ndi finnari ing dalem neraka. Nah cara bahasa saiki lengah sedikit pindah alam. Nah ngoten. Lah kuwi nglewati sirat kuwi lengah sedikit pindah alam. Walladzi demi zat ya iya ngalame dadi alam neraka. Nafsu Abi Hurairah ta utawi jiwane Abi Hurairah iku biyadihi ing dalem kekuasaane alladzi inna qara jahannam sak temene telenge jahanam. Teleng ki yo carane apa? Paling ngisore jahanam. Iku lasabuna dasar. Teleng ki maksudnya jeru utawa dasare jahanam. Iku lasabuna yektine lakon 70 apane kharifan taune. Leres nggih? Umi tadi di depan bilang ya
jerone neraka jahanam kuwi gampange nak dicacaki kuwi mlaku suwene 70 tahun. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Qauluhu utawi dawuhe Nabi. Waro'a mau ning dhuwur ana lafat kuwi huwa hiya qauluhu iku bil fathi fihima kelawan diwaca fathah fihima ing dalem waro'a diwaca fathah kabeh. Wakila harokate waro'a iki maksude fathah kabeh. Wakila lan den ucapake apa bidzommi kelawan dhammah bila tanwinin kelawan tanpa tanwin. Narang ngono waro'u. Wa maknahu utawi maknane lafat waro'a utawi waro'u iku lastu ora ana sapa ingsun bitil kadarajati kelawan ikilah derajat ar-rafi ati kang luhur. Wahia utawi warok iku kalimatun kalimat